Nggonmu bakal budhal ning Prajanegara sing kono. Eyang wing saka 5. Waduh. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Lesmana piye? Nek upami lho niki upami. Yo. Sing derekke kula senes Eyang Darna kados pundi? Sababe apa to njaluk? Nayaka saliyane Eyangmu saka 5. Merga nuwun sewu niku nek lunga kalih kula mesti rembukane saru-saru. Gandeng kula ngrumaosi kula menika tasih mapan wonten ing bangku pawiyatan Universitas Guru Durna. Pramila kula mboten sagah mboten wantun menawi kula sareng kaliyan Eyang Durna. Lah malah hadan bocah iki. Mergo sing mangerteni